Linggar angin
sasampunipun dumugi ing Surawana punika Ki Santri lajeng wangsul Mas Cebolang linggar nilari liring mesa-mesem nuya laju lajeng tiyah wangsul nuya wiranto. Nah menika kawontenan ing Surawana kali ing Dusun Manuk. Monggo kalajengaken malih kalih padha langsungan nggih, sareng-sareng nggih. Wauta lampahipun 3 sekawan. Wauta lampahipun Mas Cebolang lan satriya catur wanci sandyan harta metu mameh ukir easo ana kadulu kang hukum kang anjong mring siti mokot rawu pitabekan suke aming kalu dene kumpul ingiro ambang mungki wakonan depo langkung tikaning wae kati jawa. Inggih kalajengaken sasampunipun pariwara ing badhe langkung menika. Matur nuwun para pamirsa Semarang TV, tasih sesarengan kalian para kadang ing studio, para mahasiswa program studi pendidikan bahasa Jawa Universitas PTN Semarang, ingkang makarya kalian Semarang TV, ing adicara Mojopat. Menika kala wau sampun dumugi pada 19. Kalajengaken pada kalidoso badhe dipun tembangaken dening Mas Purba, Mbak Triska, Mas Tori lan Mbak Iha. Nono Ki Santri gedhek wuwus 3 sekawan. Ki Santri gedhek wuwus ilang piung dakira kang luwung jebul banyu umbul langgayuh wiyati alayen karya pituwung tan mantra kana kinayon. Nggih, menika nggih. Saking agengipun umbul ngantos dipun kinten kados dene kluwung kados menapa? Pelangi nggih, kluwung. Kalajengaken padha selikur, monggo sareng-sareng ngene supados seger sunyah. Monggo para pamirsa sareng-sareng padha selikur. Na 3 sekawan. Mas Cebolang mutus santri kinen kula perteng dusun
kalikur monggo kasekaraken sedaya kan rumaos kakung-kakung. Mas Febri, Mas Dodo, Mas Purbo lan Mas Tori. Yang Suryo Sumurup, monggo 3 sekawan. Yang Suryo Sumurup, Mas Cepulan, Tumamenin Dusun, kapan hilang, kapalang aran kidati, kubung apa cawi pintu, sasaman gantos gantos. Lajeng mlebet satunggaling dusun malih sareng-sareng Wusesan maju mareng wisma pinanang ning salu dadi tano anak kang asal Sumatera sinten sinambah pengaruh nyati ngompo deluwong Mas Cepulan mumus amanyaken nami sangkanipun miwanita pasipengan manggih ratri kidati sukoturipun anak bagus yo pakewo. badhe kasambet malih sasampunipun pariwaring badhe langkung menika. Semoga matur nuwun para pamirsa Semarang TV ing pundi kemawon ing saindenging jagat menika jalaran menika Semarang TV sampun saged dipun tampi wonten ing saindenging gawon lho menika. Para pamirsa dinya sanget ing dalu menika tasih sarengan kalian kula kalian para kadang mahasiswa program studi pendidikan bahasa dan sastra daerah sastra Jawa Universitas PGRI Semarang. Mas Sebulang lan para penderekipun pinanggih kalian satunggaling pawongan sampun dalu lajeng nyipeng wonten ing salebeting satunggaling wisma dipun paparaken dening Ki Dadi lajeng dipun salami setunggal bapa setunggal. Mangke sareng-sareng malih monggo. Padha pinten menika? Selangkung nggih. Sareng-sareng sampun kang mung sadalu 3 sekawan. Sampun kang mung sadalu nadyan pendrat kula syukur Mas Cepulan mesa
padha 26. Sareng-sareng rumiyin, monggo. Nana ki wis molon matur. Monggo para pamirsa sareng-sareng kalian para kadang mahasiswa. 3 sekawan. Ki wis molon matur. Dusun temon. Ki ketiran ulun. Kapalane padusunan temon riki. Kamar tamu samyo deku. Iris molan rentaku. Inggih, panyata dumugi dusun Temon ingkang kagungan dalem Ki Dati. Menika kala wau lan rumus remung sanget dipun tamoni Mas Sebulang lan para pendherekaipun. Kalajengaken padha 17 menika tasih menapa nggih tasih anggenipun grupuh nanggapi kawuhipun Mas Sebulang. Inggih menika dengan dalem menika dene diganti. Monggo Kak sakmenika ingkang putri-putri kala dereng nggih kaputren nggih. Kaputren padha 17. Sesaji sesuku. Monggo 3 sekawan. Sesaji sesuku wirang leses kanyan ulas sekon usumatyen ngarsa kiwis matur nyaris Prabowo anak santri bagus pun boboan bersusukan. Nggih. Kasambut mawon kakung. Sawontene ing dusun 3 sekawan. Sawontene dusun mung lumayan jejapining lesu tamu miwah kiwis samyo wawawe rahap anadapi kanto badaning cahar leson. Inggih. Para pamirsa Semarang TV tasih panjang sanget cayosipun tintahipun Mas Sebulang lan para pendherekaipun ingkang menika katemben dumugi ing dusun yang naminipun dusun menapa kalau mau Temon nggih. Dusun Temon. Nah, kados pundi salajengipun cariyos Cendini punika monggo kalajengaken ing minggu ngajeng ing adicara maca pagesangan kalian kula Bambang Sulanjari lan para kadang mahasiswa program studi pendidikan bahasa Jawa Universitas PGRI Semarang. Sono kula mangili sedaya kru saking Semarang TV lan keluarga agung Universitas PGRI Semarang ngaturaken sugeng dalu lan sugeng pepanggihan malih.